Kang Mas. Iya Rayi. Senajana Kang Mas ananing pekarangan, ay pekarangan. Endane ana tasan di bara pekarangan kujeyan. Ana ga petamanan ningan petamanan Majapahit, petamanan Mataram. Ya, oh si apal temen ge si Rane. Senggol spesial Papa Fadia sing lagi kerja ning laut sing ana ning Taiwan Jayan dong kena sing waras-waras sing salik sing selamat-selamat. Manuk ucul saking kandange laki metu beda karepe wong lanang pinter akale ijin metu beda pikire iha sowon papae padia rante ucul saking kendange rate wesian. Oh iya iya iya. Bisa ucul kenang bobade kapas langka belum ngeri beli bisa ngargai rapi. Say. Masih dia tekewer sini lagu Papa Evadia, Papa Evadia sayang Sinyana Ning Taiwan. Senggole kanggo Mama Evadia wong Pulo Lampes, keluarga Bapak Bukori sayang. Liri barat segawa dan ning salam wis anyel sampean beli doyan. Oh a oh sekaya ngapa durung tentu sabar kaya kula tuh mise Bapak Evadia kula tetep rima tuh mise Bapak Evadia kula gerima. Rantai wesi kencengin deteng bisa ucul kenang bobade kapas lengkap belum ngeri beli bisa ngargai lanjut Papa Evadia sayang singana ning Taiwan sing lagi kerja ning laut jayang. Oke deh goyang ah oke anggo singana ning Taiwan lirik ibarat segawa dan ning wisanya sampean di doya oh a oh e luruha wadona singkaya ngapa durung tentu sabar kaya kula
perlu deh papa Fadi aku langgar nerima umi se papa Fadi aku langgar nerima manuk kucul saking kandang bisa ucul kena bobade wong lanang pinter alasan izin metu beda pikire dia sayang wong kulo lampes keluarga bapak Bukhari papa Fadia mugia papa Fadia sing akhir rezekine sing sehat-sehat sing waras lan sing hati-hati sing selamat-selamat sing ana ning laut suara udan ning tengah wengi nutup suara cerita hati mikirin nasib sing lagi teklampu di durung suwe dikawin wis jaluk mari tegel tah ninganan mama Fadia yang kita lagi jadi cerita nanggung wira sun bagen terima waktu zaman semana jaluk restu tua perang sekali dia oh lagi dengan di tengah-tengah laut lalah ninganan ya lanjut apa Eva dia terus singanan ning Taiwan sing lagi kerja ning lautan dia hari waru harap mangke cuma mendengar tak kita wabadun duwi rega mungkin kita lagi jadi cerita nanggung wirang sun bagen terima waktu zaman semana jaluk restu wong tua barang sekasur mung hitungan dina yen kita lagi jadi cerita
bae Fadia. Ya artinya kalau mun emang sayang, ya sepira bu sepira ningan ya nirido ditakoni maning. Ditakoni apa sih Jeyan? Ya maksudnya mah pengen disaberi apa nih mah bae Fadia ku Jeyan ono. Hari waru arep mangkene aja ilang ngomong begi. Oh ah oh eh janji gelem dadi siji dung ning kuri ari bener suka terima aja cuma mandang harta kita wong lanang duwe rega mungkin kita lagi jadi cerita Bung Wira Sun bagen tak terima hari bener suka terima aja lo kristu untung barang sekasur mung hitungan dina kian kita lagi jadi teri. Penting tarling goyang Papa Evadia sing ada ning Taiwan sing lagi kerja ning laut sawer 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 akhir kanggo sing ana ning Pulau Lampes sing ana ning Pulau Lampes kuliah Mama Evadia. Oh iya yeah. Goyang keluarga Bapak Bukori, semoga terhibur berbahagia selalu buat semuanya. Rencana ya dirido dimanapun Anda berada. Kita goyang lagi yo. Iha. Tarik ses, maka. Kucing cilik melangkring melangkring laki purik ora pusing ora loket gawe rungsing masih mending nyetel tarling. Wah hey. Daripada awak kering masih mending nyetel tarling. Hoba lanjut dong sini lagu keluarga besar Mama Bukhari Mama Evadia Wokulo Lampas sayang. Masih bersama ada besi Om Bintara Muda Yoman. Papa Evadia kesuun, matur kesuun, matur kesuun. Terima kasih Tara Rengkyu, kamsia, kamsia. Apa sih jauh kamsia ku ya? Icara mau kanak-kanan ya kan dengan Papa Evadia. Usingnya teh dilawas, aja bater beli gawe kan. Nah. Hey, hey, wong males ake alesan. Urip serba kecingkrangan Mama Evadia janggut aja nempeling dengkul Papa Evadia saya
dekukul gedeni utang. Waya. Suki wis takdir ilahi, tapi kelawan digulati. Ora cukup kenang doa Bapak Feldian, kudu kelawan usaha. Oh iya, singan ini Taiwan Pak Pevadia. Toan toet suara berokan, laki ala sering tukaran. Daripada awak kering, masih mending joget tarli. Wasey. Lanjut, Papa Eva dia sayang sing nang Taiwan sing lagi kerja ning laut. Mugi-mugi ya sing nemu rahayu, mugi-mugi ya sing along, mugi-mugi ya sing selamat-selamat. Uye, goyang. Lanjut rencayan Rido dimanapun Anda berada. Semoga terhibur berbagai selam. Hei, wong males ake alesan, urip serba kecingkrangan. Janggut tak jadi taruh ning dengkul Papai Faujia, dekukul gedeni utang. Suki wis takdir ilahi, tapi kelawan digulati Bapak Bukuri. Ora cukup kenang doa Mama Eva dia sayang, kudu kelawan usaha. Lanjut Mama Eva dia. Kucing cilik melangkring-melangkring, laki purik ora pusing, ora lok tek gawe rusing. Masih mending nyetel tarli. Fadia singana ning Taiwan sing lagi kerja ning laut jayan 120 dina berarti sewulan setengah, tapi rakuno telung bulan setengah apa ya. Pokoknya masih hati-hati sih, selamat-selamat, mugi nemu rahayu, mugi nemu kesuksesan Bapak Fadia. Lintang kang damari, ombak kang bantari, angin kang iliri, mendung kang wayang. Kula dedonga ning setiap ambekan, moga selamat Papai Fadia sing ana ning lautan. Oh ya, Mama Fadia sayang, sudah kawasan Pulau Lampes. Gondulan ening jangka, anggone tege ati, kakang mangkat berlayar demi anak istri. 110 dina kakang ning dhuwur banyu, moga selamat Papai Fadia sing nemu rahayu. Hey. Ah,
lanjut Papa Eva dia sayang dengan Aning Taiwan. Najan pengarah beda dirin tangan doane kula ora pegot go sampean. Wah hey. Gondulane ning jangkat kanggo netek ati kakang mangkat berlayar demi anak istri. 120 dina kakang ning dhuwur banyu muga selamat bapak padianemu rahayu. Dia mugia long lintang kang damai ombak kang bantali angin kang ilir mendung kang wayangi kula deduga ning setiap moga selamat bapak padia singa naning laut.